tidur di sini berdua ta? Sama Arif? Enggak, sama siapa? Berlima. Di sini berlima. Alhamdulillah rezeki pada Gusti Allah ngoten. Pokoke es jarani melarat ya melarat temenan wis iku nate. Bapak sakit ambil niki. Nenun sampai jam 10 bengi. Ke sana ra iso ngomong kula, Pak. Pak nangis kaya-kaya kudu nangis kaya ora sakit sumpen nang Pak kula. Saking buang Pak. Thank you.